Ranya maratani aduh Bapak Guru aku mbok sempat siungku padha karo ngilangi daya kekuatanku banjur aku lumpuh ora bisa nglawat piye Bapak aku nyuwun senjata pitu biswa kowe kaya aku nyuwun warasna Bapak aku ora ngrumangsani luput kok dadi mbok sembah sing kaya mengkene Bapak ait mengkono Bathara Kala jeneng kita iki wis nerak placak nerajang angger kumawani memangsa marang sipating jalma manungsa kuwi kepiye lho kuwi mau tak anggap kewan kuwi sak temene menungsa Bapak iya kuwi manungsa kang lagi nderek slegene ngaring kok banjur mbok saut mbok mangsa dosa apa kang bakal mbok sandang aku ora nyengaja Bapak ora tak jarak tak kira kuwi mau kewan Bapak aku nyuwun pangapura aku warasna Bapak ya ya yen panjenengan iki ora rumangsani luput saiki tak wene ya kuwi senjata pitulung sira bisa pulih waras kaya ngene saranduning badanmu bakal ndak wene tulisan kang mapan ning bathukmu tak paringi tulisan ya kuwi para waning dumadi dene cetakmu tak wene tulisan sastra cetak dadamu ya gondak wene tulisan ya kuwi sastra dada ya sastra bedati ya rajah kala cakra lan gegermu ndak wene tulisan ya kuwi caraka balik lamun terus tak wene tulisan mesti bakal bisa waras kowe kaya ngene nggih Bathara oh ya Bapak wah nyaksa koro reka kiri kenyole prapoto abang kaulakar mangmuh mungso aming awan oh ya Bapak banget ngaturake kenging penuhun ingkang datan pepindhan bareng aku wis mbok wene tulisan ana ing saranduning badanku bisa waras pulih kaya ngene Bapak yo nggih Bathara Kala ngerti tulisan kuwi tak papanake ana sak jroning kulit sak jabaning daging ora sak dengah manungsa bisa nyumurpi lan bisa maca lho lah banjur kepiye maneh Bapak lah sing bisa ngerti tulisan iki sapa wae ora ana liya ya mung ana loro jagat kuwi ingkang siji kang Rama kang bisa maca tulisan ana ing awakmu lan kaping pindhone ya kuwi sedulurmu kang tinemu tuwa kok mengkono kuwi apa ana werdine ya ngerti ya Mularpa sira iku sekti mandraguna waskita lan begdaya sing kaya ngapa sira aja nganti wani pisan aja wani karo wong tuamu ping pindho aja nganti wani karo sedulurmu tuwa wis sedulurmu tuwa kuwi besok minangka gantine wong tuamu ora ana oh iya mulai eling-elingin besok yen ana wong kang bisa maca tulisan ana ing awakmu kuwi anggapen sedulurmu tuwa kowe kudu mbangun miturut sakreh perintahe Bathara Kala ya ora ngestokake dawuhmu Bapak saiki mengkene Bapak dadi sing sak benere sing tak pangan kuwi mau menungso dudu kewan ya ngerti kuwi manungsa kang lagi nderek slegene ngaren oh lah dalah ya
Yen ngono wiwit dina iki seksana bapakku wis jeleh wis ora arep njaluk pangan ya kuwi padas curi klikaning kayu gapok aku nanging njaluk pangan daging manungsa lan aku njaluk ngombe getih manungsa bapa. Wah, tak kados pundi Adi Guru. Wangunipun Bathara Kala menika tuman sareng sampun ngrasaken daging manungsa. Inggih Kakang. Ya. Bathara Kala arep dikaya ngapa sira iku putraku Atmajaku. Paribasan anak wajibe bapa kang pinangka dadi pradah ya wis tak idini yen menawa sira bakal nyuwun daging manungsa nanging manungsa kang pinangka dadi panganmu ya kuwi wong kang nandhang Sukerta. Oh, dadi panganku kuwi wong kang nandhang Sukerta. Iya. Lah banjur wong kang nandhang Sukerta kuwi wong kang kepiye, Bapa? Ya ngerti ya. Lan mirengna sepisan ya kuwi bocah ontang-anting tegese wong ndek anak mung siji ora ndek tunggal kuwi dadi panganmu to dadi bagianmu. Oh, iya. Ora ngestake dawuhe Bapa Guru. Lan kaping pindhone kang kena dinarani bocah kedana kedini utawa kedini kedana tegese wong ndek anak cacahe loro lanang wadon utawa wadon lanang ku yoga dadi panganmu. Lan sak bandure kembang sepasang tegese wong ndek anak loro wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Lan sak teruse yen ana wong ndek anak loro lanang kabeh kang kena dinarani uger-uger lawang ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya. Rakyat ngestake dawuhe Bapa Guru. Lan banjur wong ndek anak telu lanang kabeh kang kena dinarani gotong mayit ku yoga dadi panganmu. Yen ana wong ndek anak telu wadon kabeh ku yoga dadi panganmu. Oh, ya rakyat ngestake dawuhe Bapa Guru yen ngono panganku calone akeh ya Bapa. Iya. Kuwi ana tunggal meneh ya kuwi bocah sendang kapit pancuran tegese wong ndek anak telu wadon ana tengah. Lanang ana mbarep lan ana ragil kuwi sendang kapit pancuran yen pancuran kapit sendang di anak telu. Lanang ana tengah wadone mbarep lan ragile yoga wadon kuwi yoga dadi panganmu. Oh iya ora ngestake dawuhe Bapa Guru. Banjur isih ana tunggale meneh Bapa. Iya isih. Ya kuwi kang dinarani Pandhawa Pandhawi tegese Pandhawa ndi anak 5 lanang kabeh yoga dadi panganmu. Yen Pandhawi tegese ndi anak 5 wadon kabeh ku yoga dadi memangsanmu. Oh iya ora ngestake dawuhe Bapa Guru. Lan mengkene nggih Bathara Kala yen menawa sira wis nyumurpi manungsa kang nandhang Sukerta kuwi mau kena mbok pangan. Ning yen nganti si bocah kuwi mau diruwat bilangi mula Sukertane cara-carane tetanduran wis dipageri, carane wong loro wis digoleki tamba, kowe ora kena ganggu gawe. Oh. Dadi wong kang nandhang Sukerta mau yen wis diruwat ditanggapake lan diwacake buku Murwakala, carane wong loro wis digoleki tamba, carane tetanduran wis dipageri, aku ora kena ganggu gawe Bapak. Ya mengkono nggih Bathara Kala. Oh iya. Ya ngono aku arep golek manungsa sing sajak sepun nyepelake. Ya anak sing wajibe diruwat ora gelem ngruwat tetep dadi mangsanku. Ya syukur sekedi jumurung yen ngono aku njun pamit Bapak mengko dhisik. Sira aja sesungguh muka slak muluk mung milik barang kang wis samlok. Kowe mengko kena mangan manungsa kang nandhang Sukerta kang durung diruwat nanging nggonmu mangan ora kena mbok pangan urip-uripan kudu mbok sembelih luwih dhisik. Kula dina iki nyoh tak wene pusaka ya bedhama paesan nggon golek pangan ing Ngarcawata ya ra tak tampa tangan loro Bapak. Malah Adi Guru. Lugunipun paduka anggenipun paring tededan kaliyan Bathara Kala wau. Estunipun kekathah Adi Guru. Mangsa wong ndek anak siji dadi panganing kala, ndek anak loro dadi panganing kala.
Wong anak wadon tatalima dadi panganing kala malah dalah mongko jaman samangke menika sedaya sami nuwun dhateng dawuhipun ning wajib kagungan putra mboten perlu kathah-kathah. Depkap kalutahe tiga amrih bangun keluarga sageta bagya mulya kok lajeng padha ngaten. Lajeng kados pundi malih Kakang badhe kados menapa? Bathara Kala menika anak kula. Mong anak polah menika tiyang sepuh binanga dados prajaling dipun tingali polahipun si anak menika leres menapa mboten? Menawi leres menika tiyang sepuh namung tutwuri andayani menawi lepat menika. Mboten kados mekaten Adi Guru. Sak menika mekaten kewala Kakang. Kula sampun paring dawuh kayan Bathara Kala. Najan tiyang nandhang sukerta dados panganing Bathara Kala menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten ngganggu damel. Lah lajeng sinten jangan saged nindakaken para kartabi. Kula timur ngantos demi jambul kula dereng nate pengawuniani. Kakang kados pundi? Sak menika paduka kula aturi mrepeke kangkeng putra pun Bathara Wisnu ing sumados paduka dawuh dados dalang pengruwatan. Wados ngruwat kayan saguling Mala Sukerta Kakang. Mekaten kepareng paduka Adi Guru. Inggih Kakang. Saya menika kula titip siungipun Bathara Kala kekalih menika paduka paringaken Puramaya Dini ampu anggunjali. Supados dipun damel pusaka pulanggeni